sampun dados tatolan cara mau pilih lepat nyuwun sagunging pangak hak sama sandang banget bejo loro pati iku perhitungan barang kang mesti barang kang mesti samo barang gawi ayo sing hati hati ore gampange golekane ra jaki Waduh, tari remo bengi iki jan gayeng temen. Ya bune ya. Insyaallah. Nggih, nuwun sewu dumateng Bapak Isma saha keluarga besar nggih, ugi sedaya para sesepuh bini sepuh Sumber Anom, sedaya perangkat desa Sumber Anom ingkang sampun rawuh wonten hajatipun Bapak Isma sekeluarga. Ugi mboten kasupen ing riki tari remo sampun lumrah lan kaprah salebetipun tari remo ingkang badhe dipun paringi tembel utawi sumpingan nggih. Nah, saderenge kula badhe manggil sedaya keluarga besar sesepuh mini sepuh ugi sederekipun Bapak Isma tebih ingkang celak nggih ingkang kula suwun tindak dumateng tari remo langkung rumiyin panjenenganipun Bapak Isma sareng Ibu Isma. Oh, ibune wis kene siap berarti wis siap mau. Oh, foto Bu. Kene sarunge Pak diudak kabotan sarung pancen biasa wong Tengger ngono. Ugi Pak Sas nggih kula suwun ngriki kersane pun lentune sing nyandak. Oh nyek 1.000 lho Bu iku. Iya nule glondong ning ngisor sitok. Mangga
Nah, monggo dumateng sedaya keluarga besar saking Bapak Isma nggih, tebih ingkang celak. Nah, karanten kula tesih dereng memahami nggih namine. Monggo sedaya kemawon kula aturi nyumping wontene pagelaran tari remo. Nah, sinambi ngenteni nu ya dilanjut maneh. Ngedung dulu. Wong mulane aja gampang itu karo kancane duh manis kang isih mula yen perlu mene ana contoh manut aliran kang isih Tukang foto, monggo foto. Foto si Pak Yun. Foto Pak Yun. GG foto Pak Yun. Ya. Tukang potret, tukang foto budal. Ana iki mau mari moto ika wong ika. Sampean parkir sik di kene, tukang potret. Ya, Payun tengah Payun. Monggo keluarga besar saking Bapak Isma, saking Ledombo, saking Sumberanom, niki wakili Pak Rizke. Ya. Sumberanom, wakili Pak Sutati. Wah, salaman Pak Di. Foto-foto ya. Foto ya. Keluarga besar, keluarga inti, saking Dombo, saking Sumberanom, saking Ngadas, monggo. Keluarga inti ditambah grup berek, anak grup berek. Monggo Bapak Suliantoyo, Pak Yo. Oh iki Pak Yo iki dudu. Loh, ora potret, cek foto cek. Wah. Nya iki siaran nih. Siapa ngitung? saya. Oh iya, kamu ya. Nggih. Mula kita aja marang pituture wong tuwa piye
gak nimbulno rasa sen ti Ugi wonten sing ketinggalan Bapak Dido. Oh mari. Wis munggah ya nempel pindho orang apa. Oh iki Pak Dido munggah maneh ya nempel maneh. Tes. Munggahno didik Mas, vokale Mas. Ayo potrek bareng, selfie bareng. Lah iki sing iki kakangne, iki adikne. Yo kok dhuwur temen jenenge. Aduh. Woi wo. Lah sing pinggir kanan iki kakangne, iki adikne ya. Ya wis. Lah iki umur pira ri sirale? 17. Ha iki umur 34 tak rong mene rek. Kelas pira iku? Kelas 1 SMK. Lah iki kuliah iso ngaplok gurune. Oh sakmono wah. Jare dingoni paran le. Le wis nembela. Mandi Dido. Foto-foto ke, foto. Terima kasih ya. Terima kasih matur nuwun, Mbah. Nuwun nggih, Mbah. Muga mbahku ki awet seger waras sehat. Rezekine akeh, Mbah iki. Nah, ya wis. Ya, lho jare lho ora padahku. Jare babone 5.000-an wae. Foto. Pak Dido, do. Sing lari ku ora boto PC, sing boto ku ya sing iki lho. Mari ngono Isma, ndi Isma? Matur suwun. Dido. Pak Dido. Ora. Makasih ya, Nak. Besok tak dongaken dadi pelandang ya, Nak. Ben kepeana generasine Pak D. Grup Satgas. Ya. Satgas. Grup berak. Satgas. Ayo, Mbak Ida. Oke. Tak suwiri dadi duwe
manjing sedulur manjing sadulur. Iya, jas. Yang penting kita pelaku seni semua termasuk para waranggono dan pengrawit musisi mematuhi prokon Ayo ketno aki wis. prokonci Protokol. protokol Protokol. Tokol. Kesehatan. Nah, ya protokol kesehatan. Oh, angel mensilah. Ya, tapi saya tidak memakai masker, Pak, dikarenakan saya melung-melung, Pak, ya. Karena gandang. Ya. Iya. Nanti kalau cangkemnya diberongkos ya tidak penak, Pak. Ya. Ya ini untuk ngandang Mbak Ida. Iya, Pak D. Ini ditempel Pak Jaka sama Ibu E. Oh, terima kasih Pak Jaka sama ibunya ya. Didongakkan saja Pak Jaka ya, sugih rezekinya ya. Ugi mboten kasupen. Nggih. Romo dukun, Romo Legen nggih. Romo sepuh. Nggih. Katuran. Ugi Bapak Kades. Sareng Ibu Kades. Sareng burek. Ugi Bu Bapak Carik. Sekdes. Nggih. Bapak Willy Rawuh nggih. Burek. Heeh. Bu Carik. Ugi sing duwe campur sari. Cahya sejati. Lah iya iku mah urung katon munggah ket mau. Lho, lah ya urung kalong biji sik kok. Pak Kus. Bapak Dio. Nggih. Lho, Oh. cek oleh bayaran double ta. Kok sing ngropel ngegong barang. Ora isa, sing penting Pak Kus nyarati. Ayo. Ugi Bapak mantan Kades. Monggo sareng Ibu. Nggih. Bapak Kampung Rofi. Bapak Kampung Yesi sareng Ibu. Bapak Kampung Umaryono sareng Ibu. Nah iki sing duwe campur sari. Kalong wis 200. Sone paran iku jenenge. Nggih, mboten kata lumpen. Monggo Bu Edi lanjut. Oke, mboten kata lumpen, sembah nuwun sanget kepada sound system yang luar biasa. Sound system alhamdulillah. Terus lajeng ada Bayu video syuting yang sudah memberi partisipasinya. Saya ucapkan terima kasih. Niki wakili Romo Dukun. Romo Dukun, Romo Legen sampun. Sampun. Oh, nggih. Mbah nuwun. Saged dilanjut. Oke. Malih. Iya ya wong sik talah wong. Indonesia kabeh bang aku Islam lan Buddha Kristen lan Hindu Kristen lan Hindu. Terima kasih ya Nduk, tak dongaken dadi joget ya. Kabeh bangsaku sing padha
bersatu satu mula sing penting aja tukar padu siap Lah niki wonten wakile Bapak EI. Nyuwun panyuwunan podang kuning. nggih podang kuning Wakile Bapak Pak Kampung Yesi. Pak Kampung Yesi nyuwun apa Pak Kampung Ora wis. lho kok penak Pak siapa Pak EI. Pak EI nah jaluk podang kuning Monggo mpun nggih. nggih Sedaya keluarga besar nggih tebih ingkang celak kula aturi sedaya kemawon nggih nyumping wonten ing pagelaran tari remo. nun sewu lek panjenengan wonten nyumping malam hari ini rugi Pak Bu saestu getun temenan lho sing getuni ya aku ora awe pecis Monggo saged dilanjut. nggih ngedung malih nggih Nggih pun. tipu daya lemas tam bu Oga lan manis pangomongane sembah nuwun Pak Lia Kades aja percaya tembung sing jare yen terang weruh bukti lan Pak Irma mati asam cempelo sambal kemangi ngedok liwat karene sore mula sing tak jaluk Pak Isma rina lan wengi muga selamat Pak Isma sekeluarga sing duwe gawe ayune wanita sing sangka apa wong pinter nulis kelawan netra majone negara cacah sing sangka apa wong pinter nulis ya kelawan maca semangat ya
bersaudara, Cahyo sejati, sumber anom, merdeka, lestari budaya Jawa Timur dipimpin oleh Bapak Kusoro saking sumber anom Probolinggo. Tidak lupa terima kasih kepada Bayu. Terima kasih Bayu. Ada terima kasih yang tak terhingga juga kepada Alhamdulillah. Tak terusen anu bene anu rezekine akeh ya. Pak Adit, Pak Irmawati saking Jalen Jembanduun. Sing kate nanggap nggih, Pak. Nggih. Tak dongaken panjang umure Sugiarto iki aja dicekel wae PC sing ndang dikeken ngono lho. Oh nyaluk lagu paran. Kayak urung ketemu judulnya. Ya. Pak Warkaryo sing duwe tanggal 34 bulan 14 2000 aduh ya sedeng aku nyekel teken anak tetekan nih lo sing remah lo anak tetekan nggih Pak Warkaryo matur nuwun salahe saya ucapkan terima kasih juga kepada Bapak Mita yang memberi penginapan gratis kepada saya ya. Terima kasih juga kepada Pak Ciko dan Ibu ya yang telah nambahi. Tak omongin lu jari lo, tak siaran tawan jane sing mari nanggapo, sing ora ya ora weruh pancene ora. Ya. Masih semangat? Semangkana Dumak geger bilang le kerucut tada ceng nora wase monestona kabun kaula bila tak cocok boleh saumuran hae Gel kanan jos bareng-bareng lima bersaudara dari kota Malang jos cancut sang kale Cahyo sejati jos campur sari kuda lumpengnya luar biasa soprano Bapak Kusworo Jaya di udara ya jos termasuk konco seni kabeh Jaya di udara. Terima kasih Bapak Isma jos Bapak Isma matur nuwun nggih. Nah, Pak Karyo nyuwuni balan gending wuyung. Gending wuyung. Heeh. Karo podang kuning, terus karo paran meneh. Wis. Sing urung dadi mah gending paran. Wuyung. Oh ya. Kalarenaka Mas. Aduh, pancen kok mudune kok elek sing mburi. Pancen sedina urung mangan lho aku. Rujak emang ming nyelempit pucuk. Dibaleni ya. Kalarenaka Mas geger nyangsang belian rancana nangka kelaran nama eka posang kang posang pon edika bayangkan bayang kering jos pasukan joget jos iki sing joget pada racak jos pada cilik-cilik termasuk sing kari dhewe ya pada cilik jos pancen caca lek golek adil jos iki jos sakmene jos adil caca pancene ya ika sing liya iku sakmono iki sakmono iki Santi tambah sak meter kotor sak meter kotor gitu loh songo seperapat berarti Bu. Iki sak meter kotor iku sak meter bersih
dhuwur lek ngimpi ta. Terus iki yang ngono racak. Lah barang iki ya cilik dhewe lu jare. Mike lho. Mike. Aku iki asline dhuwur iku mau tekan kono mah dhuwur, Bu. Terus Kecantol ning kuno. dadi puret. Heeh. Oh. Ya pancen keadaane ya sakmono, Nduk. Wis ora isa modot lek Ira iku. Ngono ya. Ya, matane Ira ku ya ora sambah wis. Mat passion. Matane ora isa ambah wis. Ora bisa mbah. Ora bisa. Jane ambah iki jane. Jare Culek. ora ya wis ngene. Ngene Pancen ya. ya wis disyukuri wae ya. Syukur. Disyukuri wae. Pawe Gusti ku ya ming sakmene iki. Iya. Tapi unik sampean di diri sampean tuh unik. Unik. Cilik-cilik ya wis ngerti pecis. Hah? Cilik kok ya wis ngerti pecis. Lah kebutuhan lho. Kebutuhan. Heeh. Metu ndoke wisan. Metu ngendok wisan. Ora kuwi mung titipan kuwi. Titip. Titipane GE wong-wong kuwi lho. Ngono astaga ya. Geser Mbak Santi. Nggih. Mbak Gendok Santi. Yang kedua, loh kok mendelik rek San. Nah ini made in Sumber Anom. Wanakersa. Wanakersa. Berdok wae lho, rek ngapa wis padahal lho. Mananya siapa tempat meninggalnya di mana? Kayak turung mati aku. Loh, rumah tempat Rumahnya ora tak gawa. anggitmu bekecot ah. Menjari mananya rumahnya siapa, namanya di mana? Oh jadi sih namanya siapa, rumahnya siapa? Loh keliru dek siapa? Rumahnya di mana, namanya di mana? Loh yuk apa sih? Di siapa mananya? Wis mbok kono wis perkenalkan. Namanya siapa? Heeh. Rumahnya di mana? Ya di mana siapa? Wis kenal kabeh kok nang aku ya. Loh aku dorong. Oh, dorong. Dorong, heeh. Perkenalkan. Nduk. Jaluk mie aku cedek. Aku jan wedi lek narek cilik-cilik ngene iki aduh. Dikerek aku. Wis mari mik mau. Wis mari mie. Wis Itu kedaluwarsa iki gak kena dimik wis kedaluwarsa. Wis tidak mengandung laktilus baktiktus iki san. Jare diperkenalkan namanya yang baik ya. Perkenalkan. Ya, Kak Bu. Nama saya ya, Nela. Ya, saya juga perkenalkan nama saya Iya. Amanda Manopo. Manopo Podang. Amanda Manopo. Ini Aldebaran. Ada Aldebaran. Ale nang buri. Heeh, debar-debaran. Yang ketiga ada ditanggap rek. Halo. Halo juga. Hai. Hai. Namamu siapa, Nduk? Namanya Heeh. siapa mang jenengku? Oh, Lah mari ayo kentuk. Mari dijenengne apa aku lali, jenenge tak tulis. Jenenge Mamat. Mamat sing iku. Lu nanti Mamat. Mulai. Mamat sing iku mau. Jenenge Udu. Mamat. Diperkenalkan dengan baik nggih. Dipun tepangaken nami kula Anis. Anis. Jenengan Bu Ida? Sanes, aku Baswedan. Lah iku Anis aku Baswedan nih. Loh, gubernur arene. Gubernur Bas rambutan. aku Baswedan. Sudah Ampun, nggih. bergeser. Perkenalkan nama Urung. urung Ngenteni komandan klepon. Klepon. Iya. kayak klepon. Lho arek iki wani arek iki. Iki temenan ketang-ketang ben gak tak delepno maneh lha apa tak tokno awakmu. Oh iso nglamak katene. Men lebokno ne ah. Heeh. Komandan klepon. Oh jare rupane kaya klepon jare. Lho ora kurang ajar jare lho. Oh lare sak ibet ngono. Tak lek nduk. Diperkenalkan dengan baik. Aku ora tau main klepon. Ayo diperkenalkan dengan baik ya. Nggih, tepangaken nami kula Liam. Sampun nggih. Nggih, sampun. Nggih, sampun. Hah? Sampun, Jen. Awakmu wis memperkenalkan diri to? Sampun. Sampun dados. Sampun dados. Dorong setengah dadi. Ih, cara Mbak Santi ki manusia setengah dadi.
Santi maneh. Mumpung ya San. Di malam terakhir biasanya kita agak lelah, ini untuk menghilangkan rasa lelah ya Bu nggih. Pangapunten nggih, gojek nggih. Nggih. Pak Isma pokoknya ben guyu terus nggih. Kajatan tak kok enggak nggih. Nggih. Aku kepingin lho, durung. Pengin apa kok nggih? Nggih, perkenalkan juga ada MC ada singkatannya ya. MC Master Cocot. Apa? Master Cocot. Max. Loh, lah iya sih. Ora kesuwen kedawan. Sing bener MC ki Master Cocot. Ngono. Suwen seremoni barang kapien. Lah rupane kaya ngene dijenengno seremoni. Piye aku? Ya. Piye? Ganteng. Ganteng. Tapi lek disawan teka Gunung Bromo tapi teka sedotan. Dinceng cuwi. Aku yo ireng ping kae yo. Tapi wong sembranom ngene golek barang sing ireng, Bu. Ngono ya. Heeh. Tekku tak semir ijo kok pisan. Ora ireng lho, tek ijo pisan. Masa ireng lho dadi golekane wong sembranom. Ngono ya. Bayangno yen tang turu isuk sing goleki barang ireng. Paran. Yo ceretku. Ceret. Iya. Oh, berarti sampean laire biyen teko ceret Iso kaya ceret. jane. Emang modele kaya teko. Hah? Loh, maaf. Teko niku lek teng Malang ceret, Pak. Aduh. Lopot wis. Ayo, keceplosan ta. Aduh. Oh, Loh, aduh iki dipotong rasane. Bapake. Aduh, yo. Bapake Tias lho, teko iku lho. Iya. Yas. Ojo kondo-kondo Yas. Engko Yas. Wis ayo dikeroyok kene Pak Teko. Ya, ojo kondo-kondo. Tiko iku ceret, Pak. Dikloroni kene wis. Aduh. Loh, aku mbok wong 10 ren lho tak tandangi bareng lho. Ojo wong loro. Oh, temenan. Wis kadung mari jamu ndok banyak 50 hari ini. Ayo. Ngomong apa? Nek mindahin ning jero lah opiok. Loh, cek netes nih jero iki. Cek netes ndok banyak 50 hari ini. Ayo wong 10 rini yang wis wani rene. Tak tandangi ambek aku wis kene. Mumpung kudu nguntal wong wae ngene. Hah? Lho, Cak Nur ndok boyo. Ndoke loro diderno ae rek. Ndok. Ayo yang ndok. Alah. Guyon nggih Cak Nur. Nggih, kersane awet nom ya Cak Nur. Nggih. Nggih Cak Nur. Alhamdulillah niki sareng son alhamdulillah. Nggih. Iya. Turunane sablon. Pancen kena iki mbokne dhewe. Lah iya nggih. Ya ngomong lari alit-alit lari cilik-cilik ngene lho aduh wis. Ngomong lari lunyu kabeh. Lari mana? Piye to? Alit ki lunyu. Lek wong kene alit lunyu. Ya ta, Nduk, kon lunyu, Nduk. Lunyu to, San? Gak tau jamu le. Duh, wis teka kono. Nduk banyak saya netes di jero. Aduh, ya. Tes trindingane wong guyon tok ki engko sampai jam 3:30. Tembelan ta? Ana tembelane ta? Bisa. Mboten wonten, Mon. Nah, iki makane ngremo ki digawe 5 jam. Nggih, Pak niki nggih. Ngremone digawe 5 jam, ya. Jadi buyare jam 3. Bapak Isma. Merdeka. Ayo mikir digowo. Yang kedua Mbak Santi Merngilwati ya. Mini sak meter kotor. Aku sesuk tak egrangan wae cek dhuwur. Karo kula ngremo tak kon nggih sandal jejet. Aduh, Ora sida ngremo njungkel ning ngene. lek aku kadung kelebihan iki dadi wong 3 dadi 1. Walah. Overdosis. Ya pancen bapakku biyen niku sadurunge aku metu ku sregep. Oh, Bapakku wis sregep ngirimi mic ibuku nalika aku sing ndek jero kene.
dikirimi mik. Dikirimi mik. Aku kan ndek jero puweteng san. Lha Ketok terus wong yen apa? gondol ngirimi terus bendino iku kok sesuai bapak ndek jero ngidu sesan. Tak tuwapuk tekan jero bapak. Iki apa sing ngidoni ibu iki ngono? Kuwi dudu bapak. Sapa? Rewangi. Lho. Gawe helm wong san. Gawe helme tentara san. Ben ra ketok. Kuwi rewangi. Ora san. Lah piye? Ketok lambene tok terus ngidu san. Buh ngono. Aduh. Tak pancal ambek aku bapak. Oh iki sing nakal ngono. Aku nek jero sana aku sian. Itu ngidu. Heeh ngidu bapak. Bayah. Kuwi dudu bapake kuwi. Sapa? Kandhane gak percaya arek iki. Wong sing nek jero wetenge ibuku ki aku kok. Gawe helme yete. Lah iya sih. Kula sing jane nggih lali lho. Lah bapak iku lho bolak-balik ngirimi mik kae bapakku. Halah. Ada sponsor lewat Ya. dengan motor Versa nomor 6647. Saas Kobe iki. 6647. 66 kisuk dinaparan. Kisuk dinane Mohon dipindah ya. Wah, sesuk ditomboki 6647 Nah, Askop. sekali lagi sepeda motor Versa dengan nomor 6647 PJ yang masih berada di parkir karena yang menunggu parkir mau mulai wis kedalon Bu wis. Oh iya wis. Sing parkir mulai ya wis mulia wis. Mari nyompeng erak ngapa mulia wis ya. Dilanjut ya wis. Oke, nggih. Wis ora ngomongne bapak ngirimi mik ah. Bapake wis gak ngirimi mik. Enggak. Ayo saiki bedhekan sak modare. Dibedheki aku. Aku. Aku kudu iso. Kudu iso. Piye? Telek apa sing ora mambu? Lah telek kabeh ki ya mambu. Telek lencong. Mambu nek ndi telek mambu. Telek sapi. Oh keliru. Telek mambu. Telek apa sing ora mambu? Utuk. Kleru. Terus telek manuk. Manuke sapa sing telek? Manuke Manuke bapak. Eh! Ya bapak sing ngidoni mau. Katok ya? Katok. Apa ta? Telek sing gak mambuku telek didalan dik lepek terus dipoto. Ora mambu lho. Tapi sing moto ya mambu. Ora. Lah kok iso? Piye rasane telek? Ya. Ya ora enak. Berarti wis tau mangan ya. Wis tau mangan telek berarti role ora enak lho. Wis tau mangan telek. Dilihat dari bau. Dicium ning ireng. Berarti wis lili ya, wis lili. Ora. Diamputake wis ora. Ih, Pak Santi wis tau mangan telek. Ora. Ora ki lho. Ya ora enak. Wis tau mangan telek. Aduh. Lah dicium tok baunya iki nang ireng. Nak sreng ngono wis gak Lek enak. bau itu rasa, tapi lek enak kan wis tau mangan berarti. Ayo. Ora lho. Oh, ya wis. Bapakku moro tuwa modar perkara badekan ambek aku Lah tetano. sampean kok ya aneh-aneh rasane telek piye apa ya sampean ngerti? Lho ya pengen dhewe lho san aku emoh lho san. Emoh aku pengen dhewe. Gak enak kok. Lah liyane telek. Terus apa? Hah? Oh, Iku sing duwe gawe bergeser ke Mbak Tias. Jari rasane telek. Iki ngapa sih Rayu? Iso kayak jaran. Sumberan yeay. iku panggonane
Lagi Mbak Tias ki menandakan gendok, menandakan bahwa Mbak Tias ku masih mengiwit-ngiwit menjari apa bahasanya? Mengiwit-ngiwit. Loh, anak ki duwe ngene ki. Siapa ki? Pak, gak keliru Pak. Gawe kerokan. Rini apa murep Pak tak keroi Pak. Duh jari ki wong ki. Duitnya ndok gitu ku permen iki. Hah? Hah? Piya kalen. Mbak Tias iki masih berhati-hati. Ya, berhati-hati. Berhati-hati sekali ke masalah ngidung ya. Iya. Lanjutkan perjuanganmu ya. Iya dong. Pengganti Merdeka. generasi penerus dari Desa Sumberano Wanakersa. Nggih, bergeser ke Mbak Anis. Campur sari cahya sejati. Ya. Apa kula? Cilik suarane banter. Antar dhewe. Wis ro rasane telek cilik. Ana telek sing cilik. Lagi Telek doro. ya, piye rasane telek? Ora enak. Jarene ora enak. Tapi aku ya ora ro. Kok dikirane tahun dilatelek. Campur sari cahya sejati. Oh ayu-ayu budak karek iki Iya. dadakno. Pancen urung tak Ya. Hu, bendol. Wak. pendukungi. Oke, bergeser. Wida, Dalam. kan iku mang ngomongno telek. Nah, balik meneh. Terus. Rek ana telek ning lepek. Aku mbek men paruan, gelem ora? Ya jelas gak gelem. Oh, arepe men maem dhewe. Oh, jangkrik arek iki. Kok teleke balik nang aku sih? Oh. Mulai rek aku wis kalah perkara telek balik. Lah ora arep paruan kok. Oh, pinter ndok saiki ya. Pinter ngakali mbok nih dadakno. Ya engko paruan ya teleke. Ki medina paran kok nonton masalah telek tok. Dalem. Woi. Oh, iku kaya telek. Lima bersaudara, lima bersaudara. Yeah. Iku pangkremane. Ya, saiki tak ampuni ya, Nduk. Woi, hop. Hop. Oh, gak tak jak paruan telek lho. Saiki kurang siji sing disebutno, Nduk Lia. Tidak lupa Alka Son ngistem. Angel sih. Sound system. Oh, delay ta jenenge. Oh, mboten. Tidak lupa Alka apa Arka sih? Alka Son ngistem. Sistem. Apa tuh? Sistem. Ya wis, pokoknya podo teme lah wis ah. Sareng Bayu Multivideo mantul. Apa jenenge? Apa jenenge? Pendukunge. Lah men ngomong Demi. Lho ayo paruan telek. Iku pendukunge. Ya. Anak-anakku, putu-putuku. Iki putu isan iki. Iki panggil saya sudah nenek ini. Nenek ya. Halo juga cucu. Itu Loh. ini cicit. Nenek itu bukannya telek. Duh. Telek maneh.
Mbokmu kaya telek. Iki mbokmu iki kaya telek. Wis ora telek-telekan, Nduk. Aduh wis. Hayo rame-rame cahya sejati hiburane. Ayo digoyang sayang. Rame-rame malam hari ini luar biasa hiburane. 5 bersaudara iku bang remone. Tidak lupa Bayu video syuting iku pandukunge. Ayo ayo kanca partisipasi kesenian Jawa. Yo ayo ayo dikali hitungan kula sampai di sini. Salam budaya tetap lestari.
bagus apa ora trenyo sawangan iki awakku sing kuru klapa muda reganono gonku nandang bretna titik mari timen mari gonku loro ati aduh nyawa duduku sumoh arep rasa apa pancen tega mbok balung janur paringku sedih ringkang nandang uyah Arani ora kaya wong kang nandang uyuh mangan ra doyan rajen dolan ning omah bingung wong kudu weruh mati ati bagus semua bagus oh para ranyu sawangan iki awakku sing guru apa muda lakanono nonku nandang rata titik mari timen mari ngonku loro ati aku nyawa dadaku semua arep kaya apa pancen tega mbok balung janur paring sedih gonku nandang uyuh Bu Ida, Bu Ida, nah niki wonten panyunan nggih.